Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sadaqallahul azim. Ashabal fadilah, para alim, para ulama, para kiai, wa nahussu bidzikri, Romo Kiai Haji Imam Tauhid selaku pimpinan Pondok Pesantren Nurul Fatah, Al-Mukarram Ustadz Muhammad Yusuf selaku pengasuh Pondok Pesantren Nurul Fatah, Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Purnomo Siddiq dari Lampung Timur yang kita nanti-nantikan bersama kalam mau'izatul hasanahnya. Yang terhormat Bapak Haji Lanosin MT selaku Bupati Kabupaten Oku Timur ataupun yang mewakili beserta staf dan rombongan yang sempat hadir di pagi hari ini. Yang kami hormati segenap tokoh masyarakat, tokoh adat, para sesepuh, terkhusus Bapak Marwanto selaku Kepala Desa Desa Karangkemiri. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Sebelum menginjak kata menjadi makna, sebelum intan mutiara kami rangkai menjadi bahasa, marilah kita bersama-sama mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin sebagai puji syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada kesempatan pagi hari ini Allah telah melimpahkan rahmat dan hidayahnya kepada kita semua, sehingga hati kita tergugah untuk melangkah, hasrat kita tersentuh untuk berlabuh menghadiri acara pada pagi hari ini, yakni tahdiman Al-Quran bil amma bin nadhari dan bil ghaibi kategori 1 sampai 15 juz di Pondok Pesantren Nurul Fatah Karangkemiri dalam keadaan sehat wal afiat zahiran wa batinah. Salawatullahi ma'assalamihi semoga selalu tersalurkan kepada sosok yang kepribadiannya takkan pernah terlupakan sepanjang perputaran zaman. Beliau adalah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juru penyelamat yang menyerukan kedamaian, pemimpin umat yang penuh keteladanan. Oleh karenanya, marilah kita haturkan salawat kepada Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga kita semua diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafaatnya kelak. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, rahimakumullah. Untuk lebih mempersingkat waktu, marilah kita bersama-sama buka acara pada pagi hari ini dengan membaca Ummul Kitab. Dengan harapan semoga acara yang kita laksanakan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan tidak ada halangan suatu apapun. Liridho illahi ta'ala wa li syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan ketika dibacakan ayat-ayat Al-Quran, maka dengarkanlah baik-baik dan perhatikan dengan tenang agar kamu mendapatkan rahmat. Dengan ini, marilah kita dengarkan bersama-sama lantunan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dilantunkan oleh saudara Delon Munandar. Kepadanya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin wa yubashshirul mu'minina alladzina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Wa anna alladzina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adzaban alima. Wa yad'u al-insanu bisyarri du'aahu bil khair. Wa kana al-insanu 'ajula. Wa ja'alna al-laila wan-nahara ayataini famahawna الليل فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara yang selanjutnya, prosesi khatmil Quran bil amma bin nadhari dan bil ghaibi kategori 1 sampai 15 juz, Pondok Pesantren Nurul Fatah, Karangkemiri, Belitang, Oku Timur, 21 Juni 2026 Masehi 1448 Hijriah. Peserta khataman memasuki panggung tilawah. Rabbi faj'al mujtama'ana wa مجمع القوم. فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. وإذا الأنس غنى وسجى قمر الحمام، يا لك الله ما شربنا من صفا ذاك المداني، ودعينا فأجبنا وعواذلنا نيامي. ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. واجتمعنا واتصلنا عند سيدنا الإمام، وشهدنا حين زرنا ما هنالك من مقام، حضرة فيها عرفنا سر تصريف الكلام. ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. واحد، اثنين، ثلاثة. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء، ونوره ذليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا ربي متعني بسر حروفه، ونوّر به قلبي وسمعي ومقلتي، وسهل علي حفظه ثم درسه، بجاه النبي والآل ثم صحابتي. قرآننا من معجزات المصطفى محمدا، أجلها نفعا على أمته مسرمدا، أجلها نفعا على أمته مسرمدا. طوبى لمن يحفظه دنيا وأخرى أبدا، وكيف لا إذا يموت جسمه لن يفسدا، وكيف لا إذا يموت جسمه لن يفسدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما، آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الأشقى والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج دحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. اجعلنا من أهل القرآن، اجعلنا حامل القرآن بجاه سيد الإحسان وبجاه سيد الختام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. احفظنا نسيان القرآن في كل وقت والأحيان، وأدخلنا مع القرآن في جنات ملك الغفران. مولاي صل وسلم دائما أبدا سهلنا حصول المسؤول. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا الله بحسن الخاتمة يا الله بتوبة القبول يا الله رضا يا الله رضا والعفو عما قد مضى. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Al-Quran, kalamullah yang maha mulia, memberi ketenangan bagi yang mengamalkannya. Setiap ayat-ayatnya memberi makna bagi jiwa. Ya Allah, jadikanlah kami ahlul Quran, bukan sekedar penghafal di lisan, tapi pengamal sejati dalam setiap perbuatan, yang setiap hurufnya menjadi cahaya, setiap ayatnya menjadi penawar. Jadikanlah Al-Quran pelindung kami dari panasnya api neraka. Jadikanlah Al-Quran syafaat yang membawa kami di akhirat kelak. Masukkanlah kami, guru-guru kami, dan keluarga kami bersama Al-Quran ke dalam syurgamu yang luas, agar kelak kami bisa berkata, kami hidup bersama firman-Mu dan Engkau ridho kepada kami. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, ridha, ya Allah, ridha. Ya Allah, ridha, ya Allah, ridha. Ya Allah, ridha, ya Allah, ridha. والعفو عما قد مضى. ربي فاجعل مجتمعنا ويكون حسن الختام وقنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. ربي فاجعل مجتمعنا ويكون مع القوم الكرام وبلغنا ما طلبنا من مطالب والمرام نال كل ما تمنى عند هاتيك الخيام. ربي فاجعل مجتمعنا ويتوح حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. وإزار الأنس غنى وسجى قمر الحمام. يا لك الله ما شربنا من صفا ذاك المداني ودعينا فأجبنا وعواذلنا نيامي. ربي فاجعل مجتمعنا ويتوح حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاء. Nabi bersabda, barang siapa yang membacakan solawat untukku satu kali saja, maka Allah akan memberikan 10 rahmatnya. Maka dari itu, marilah kita dengarkan bersama-sama lantunan senandung solawat Nabi yang akan dilantunkan oleh santri putri Pondok Pesantren Nurul Fatah. Kepada yang bertugas dipersilahkan. Thank Acara yang selanjutnya wisuda Al-Quran yang akan dipandu langsung oleh Saudari Cynthia Bella dan Hafifah Nur Alvin untuk memandu langsung prosesi wisuda Al-Quran. Kepadanya dipersilahkan. Wisuda Khotimin dan Khotimat Al-Quran Pondok Pesantren Nurul Fatah Bil Amma, Binadri dan Bil Ghaibi 1 sampai 15 juz. Penyerahan syahadah Khotimat Al-Quran Bil Amma dan Binadri oleh Ibu Nyai Hajah Yuktiyayah dengan segala hormat kami haturkan. Nama-nama khotimat Al-Quran Bil Amma dan Binadri Putri. Usifatur Rahmawati binti Bapak Turahman dari Bantan Pelita. Sama Salsabila binti Bapak Suaro dari Panca Tunggal. Ulfa Maghfiratun Nafi'ah binti Bapak Mukhlison dari Trimo Harjo. Citra Ramadhani binti Bapak Wahono dari Banjarrejo. Zahra Lailatul Rosyida binti Bapak Dedi Hermanto dari Trimo Rejo. Syifa Auliatul Azkia binti Bapak Haniful Mustaqim dari Trimo Harjo. Risma Nur Azizah binti Bapak Suryadi dari Sukaraja. Aulia Sari binti Bapak Andrison dari Banten Tengah. Herlin Rabiatul Adawiyah binti Bapak Hendri Tugiman dari Banjarrejo. Afika Nindi Pramudita binti Bapak Edi Irwanto dari Rantau Durian. Aura Haditsa binti Bapak Mansur dari Batu Raja Bungin. Zaskia Safitri binti Bapak Febiari dari Banten Pelita. Zahra Hayati binti Bapak Suyanto dari Mesuji, Lampung. Emawati binti Bapak Darkat dari Banten Pelita. Ica Faiha binti Bapak Supandi dari Sukosari. Kepada yang terhormat Ibu Ustazah Rifa Umami Al-Hafidhoh Dimohon berkenan untuk foto bersama. Kepada beliau, Ibu Ustazah Rifa Umami Al-Hafidhoh dan Ibu Nyai Hajah Yuti Yayah dihaturkan terima kasih. Kepada segenap khotimat, dipersilahkan kembali ke tempat yang telah disediakan. Penyerahan syahadah Khatimin Al-Quran Bil'ama Putra oleh Abi Muhammad Yusuf Subagio dengan segala hormat kami haturkan. Nama-nama Khatimin Al-Quran Bil'ama Putra: Parel Mahendra bin Bapak Herman dari Bantan Pelita. Denis Yusrizal bin Bapak Ikhwanuddin dari Terantang Sakti. Muhammad Faiz Tiaul Haq bin Bapak Mas'ud dari Pujo Rahayu. Danu Marpili bin Bapak Darmanto dari Banten Tengah. Zayyudi Mu'arifur Rahman bin Bapak Solekan dari Sido Waluyo. Ma'ruf Al-Aziz bin Bapak Tukijan dari Madu Gondo. Saiful Anwar bin Bapak Kaswadi dari Mesuji, Lampung. Alvin Akbar bin Bapak Sujono dari Madu Gondo. Afrikul Muhasib bin Bapak Sahat dari Madu Gondo. Ugi Cobain Pratama bin Bapak Dedi Irwan dari Bantan Pelita. Muhammad Malfer Ardiansyah bin Bapak Purwanto dari Gunung Mas. Muhammad Ahdan Aziz Zamzami bin Haji Imam Tauhid dari Karang Kemiri. Bayu Asmoro Aji bin Bapak Nur Ihsani dari Trimorejo. Barokta bin Bapak Tantowi dari negeri Pakuan. Sofian Sauri Pratama bin Bapak Anton dari Sukaraja. Kepada yang terhormat Abah Kiai Haji Imam Tauhid, dimohon untuk berkenan foto bersama. Kepada beliau Abah Kiai Haji Imam Tauhid dan Abi Muhammad Yusuf Subagio dihaturkan terima kasih. Kepada segenap khotimin dipersilakan kembali ke tempat yang telah disediakan. Penyerahan syahadah Khotimat Al-Quran bil Ghaibi kategori 1 juz, 5 juz, 10 juz, dan 15 juz oleh Ibu Ustazah Rifa Umami Al-Hafidhah dengan segala hormat kami haturkan. Nama-nama khotimat Al-Quran bil Ghaibi: Marcella Adelia Putri binti Bapak Marijo dari Martapura, kategori 5 juz. Miftahul Hasanah binti Bapak Purwanto dari Gunung Mas, kategori 10 juz. Helen Tiara Tista binti Bapak Rustianto dari Martapura, kategori 5 juz. Cynthia Putri Lestari binti Bapak Daud Sulaiman dari Trimorejo, kategori 5 juz. Mala Fitri Anti binti Bapak Eko Suroso dari Martapura, kategori 5 juz. Tasya Herlika binti Bapak Rahmadi dari Panca Tunggal, kategori 5 juz. Ulkia Anistiana binti Bapak Agus Siswanto dari Gunung Mas, kategori 10 juz. Levina Naila Izati binti Bapak Solehan dari Trimorejo, kategori 3 juz. Siti Marifatul Zuhro binti Bapak Ahmad Sodikun dari Trimo Harjo, kategori 10 juz. Sabilatun Hasanah binti Bapak Suwandi dari Panca Tunggal, kategori 5 juz. Dwi Wijayanti binti Bapak Sudarto dari Rantau Durian, kategori 10 juz. Maftuhatul Akmalia binti Bapak Amin Ridhoi dari Prabu Muli, kategori 2 juz. Lelita Vindasari binti Bapak Surawal dari Trimo Harjo, kategori 5 juz. Lailatul Mutahharah binti Bapak Kodarudin dari Panca Tunggal, kategori 15 juz. Amel Aulia Puspita binti Bapak Ahmad Yani dari Trimo Harjo, kategori 5 juz. Cinta Nurmala Safitri binti Bapak Sikabejan dari Panca Tunggal, kategori 10 juz. Kepada yang terhormat Ibu Nyai Hajah Yutiaya, dimohon untuk berkenan foto bersama. Kepada beliau Ibu Nyai Hajah Yutiaya dan Ibu Ustazah Rifa Umami Al-Hafidhah dihaturkan terima kasih. Kepada segenap khotimat dipersilakan kembali ke tempat yang telah disediakan. Acara yang selanjutnya, sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama yang akan disampaikan oleh pimpinan Pondok Pesantren Nurul Fatah kepada beliau Romo Kiai Haji Imam Tauhid, dengan segala hormat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat yang sempat hadir, yang saya hormati para sesepuh, pinesepuh, aji sepuh ingkang sempat rawuh, ingkang minulya, dumateng para kiai ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun, insyaallah sedaya dipun akan den subhanahu wa ta'ala. Tes tes. Yang saya hormati Bapak Bupati Ogan Komering Ulu Timur yang dalam hal ini diwakili oleh Kabag Kesra Oku Timur yang sempat hadir. Yang saya hormati anggota DPRD Provinsi Sumatera Selatan Ibunda Hajah Nilawati yang alhamdulillah sempat hadir. Yang saya hormati Bapak Camat Kecamatan Belitang. Yang saya hormati Ketua Pimpinan Muslimat Cabang Ogan Komering Ulu Timur yang sempat hadir, jajaran pengurus NU Cabang Ogan Timur yang sempat hadir. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, tamu undangan rahimakumullah, terkhusus dumateng panjenenganipun Al Mukarram Romo Ki Haji Purnomo Sidik dari Lampung Timur yang alhamdulillah telah berada di tengah-tengah kita, insya Allah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji syukur mari kita panjatkan kehadirat Allah, di mana pada kesempatan pagi yang sangat cerah ini Allah masih memberikan kesehatan kepada kita semuanya, sehingga kita bisa bersama-sama berkumpul, bersilaturahmi, bermuajahah di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan pertemuan kita dan silaturahmi kita pada pagi hari ini senantiasa mendapatkan berkah ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala. Salam salam semoga tercurahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya yang hadir pada kesempatan pagi hari ini dicatat sebagai hamba Allah yang taat melaksanakan perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah, sehingga berhak mendapat syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai dari dunia hingga yaumul qiyamah kelak. Amin ya rabbal alamin. Untuk selanjutnya saya sampaikan selamat datang kepada Bapak Ibu hadirin wal hadirat, tamu undangan yang telah sudi memenuhi undangan kami. Oleh karena itu sekali lagi atas kehadiran Bapak Ibu hadirin sekalian, mudah-mudahan akan membawa barokah terkhusus kepada pesantren kami, yaitu pesantren Nurul Fatah, sehingga putra-putri kami di dalam melaksanakan kegiatan belajar dan mengajar senantiasa mendapatkan berkah ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, mohon maaf yang sebesar-besarnya manakala kami menempatkan Bapak Ibu sekalian memberikan hidangan atau segala sesuatu yang kurang berkenan. Sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Inilah kapasitas kami yang insya Allah tahun depan mohon doa restunya untuk area lapangan akan lebih luas lagi. Mudah-mudahan doa restu Bapak Ibu sekalian, sehingga pada saat ini Bapak Ibu sekalian kurang nyaman di dalam bertempat atau menempati tempat yang sangat sempit ini. Sekali lagi saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ketika kalinya saya atas nama pimpinan Pondok Pesantren Nurul Fatah menghaturkan mohon doa restunya kepada Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan Pesantren Nurul Fatah akan tetap langgeng, akan tetap lestari, akan tetap jaya berkat ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, juga mohon doa restunya kepada seluruh hadirin wal hadirat, terutama sekali wali santri yang putra putrinya baru saja dilaksanakan wisuda, baik tahfidz 1 juz sampai 15 juz yang telah diwisuda bersama. Mudah-mudahan besok di yaumul kiamah menjadi tabungan, menjadi nur cahaya ilahi untuk terkhusus untuk kedua orang tuanya di yaumul mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Juga mudah-mudahan atas doa restu Bapak Ibu sekalian, santri-santri kami di dalam melaksanakan kegiatan belajar di Pondok Pesantren Nur Fatah ini senantiasa diberikan keistiqomahan, mendapatkan ketenangan jiwa, ketenangan batin di dalam belajar, sehingga mudah-mudahan menjadi mendapatkan ilmu yang barokah, yang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Terakhir, kepada terkhusus kepada para wali santri yang pada saat ini telah dinyatakan lulus dari pendidikan formal, baik pendidikan MTS maupun pendidikan aliyah, kami masih berharap, saya masih berharap lanjutkan di Pondok Pesantren Nur Fatah ini, karena pelajaran kalian, terutama pelajaran diniyah belum selesai, pelajaran alfiah belum juga dinikmati dengan baik. Oleh karena itu, kepada seluruh santri yang sudah tamat, sekali lagi saya berharap kepada wali santri, istiqomahlah di dalam belajar. Insya Allah Allah Subhanahu wa ta'ala meridhoi dan mendapatkan ilmu yang barokah untuk kita semuanya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Terakhir Bapak Ibu, alhamdulillah kami telah menyelesaikan pembangunan di belakang ini, karena tidak kelihatan dari sini, kurang lebih 28 meter lantai 2 yang alhamdulillah sudah selesai semua, tinggal menempati. Yang satu kamar khusus ini saya peruntukkan untuk khusus santri putri yang melanjutkan tahfidz Al-Quran. Dan selanjutnya untuk lantai 1 3 lokal ini kita lanjutkan untuk madrasah aliyahnya. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, bagi yang menyumbangkan, baik menyumbangkan tenaga, pikiran maupun donatur atau dana, sehingga pesantren kami, pembangun kami telah selesai, mudah-mudahan dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, menjadikan amal jariah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Demikian kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan yang kedua yang akan disampaikan oleh Kepala Desa Desa Karangkemiri kepada beliau Bapak Marwanto Dengan segala hormat kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Yang saya hormati Bapak Kiai Haji Imam Tauhid selaku pimpinan Pondok Pesantren Nurul Fatah Desa Karangkemiri. Yang terhormat Bapak Bupati Kabupaten Oku Timur Bapak Haji Lanosin ataupun yang mewakilinya. Yang saya hormati Bapak Kiai Haji Purnomo Sidik dari Lampung. Kemudian yang saya hormati para kiai baik dari Desa Karangkemiri ataupun dari desa tetangga se-Kabupaten Oku Timur. Yang saya hormati juga pada tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, alim ulama, sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, poro haji dan hajah, calon haji dan hajah, baik dari Desa Karangkemiri ataupun desa tetangga yang sempat hadir pada pagi hari ini. Yang saya hormati juga kepada seluruh para bapak dan para ibu tamu undangan yang sempat hadir juga. Yang saya hormati juga kepada seluruh wali santri yang sempat hadir juga. Kemudian seluruh anggota panitia, baik panitia yang di belakang, depan semuanya. Terus yang saya hormati juga kepada seluruh pemuda dan pemudi Desa Karangkemiri yang sempat hadir juga. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan pagi hari ini kita semua masih diberikan nikmat, nikmat sehat, nikmat kesempatan sehingga kita bisa berkumpul di pondok pesantren ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat serta salam kita sanjungkan kepada Nabi Agung kita yaitu Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita nanti-nantikan sahabatnya di Yaumul Kiamah. Amin. Itu yang pertama kami ucapkan selamat datang Pak Bu, selamat datang di Pondok Pesantren Nurul Fatah ini di Desa Karangkemiri. Inilah wajah dan bentuk desa kami dan pondok kami yang saya cintai, dan kami juga mohon maaf apabila dalam kami menyambut para bapak dan para ibu banyak kekurangan-kekurangan. Inilah keterbatasan dari kami, sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Adapun yang berikutnya kami ucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh para bapak dan para ibu yang telah ikhlas membantu baik tenaga, pikiran, materi dan semuanya demi terselenggaranya acara pagi hari ini. Atas keikhlasan dari para bapak dan para ibu, mudah-mudahan akan tercatat sebagai amal baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini kami juga mengucapkan terima kasih kepada Bapak Haji Kiai Imam Tauhid yang telah mendidik, membimbing dan mengarahkan anak-anak kami, dan saya ucapkan selamat yang sudah selesai. Mudah-mudahan dapat melanjutkan ke jenjang pendidikan yang lebih tinggi baik di pondok ini ataupun yang di lain tempat. Dan saya cuma titip satu pesan kepada anak-anak kami, jujurlah kepada siapapun ketika kalian Anda berada ya. Yang pertama harus menghormati siapa yang harus kita hormati. Satu adalah orang tua, baik bapak ataupun ibu. Yang kedua para guru-guru kita, dan yang ketiga adalah orang yang lebih tua dari kita. Itu pesan dari kami. Selamat juga, mudah-mudahan apa yang menjadi ilmu yang didapat semoga dapat bermanfaat bagi kehidupan kita semua serta berguna bagi bangsa, negara, serta agamanya. Dan sekali lagi terima kasih semuanya atas keikhlasan dari para bapak dan ibu yang telah meluangkan waktu. Dan kita alhamdulillah hari ini kedatangan Al-Mukarram kita yaitu Bapak Kiai Haji Purnomo Sidik dari Lampung. Mohon untuk para bapak dan para ibu, kami minta arahan dan bimbingan kepada Pak Kiai, kepada kami, kepada masyarakat kami dan semua yang hadir di sini. Mudah-mudahan apa yang penyampaian beliau bisa bermanfaat dan dapat dilaksanakan dalam kehidupan kita sehari-hari. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan dan saya berdoa mudah-mudahan para bapak lan ibu yang hadir di sini selalu diberikan kesehatan, umur yang panjang, bisa bermanfaat untuk kehidupan orang banyak. Amin. Mohon izin Bu Hajah Nilawati yang saya hormati, beliau sangat aktif sekali di kegiatan-kegiatan seperti ini. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan. Ini salah satu anggota dewan kita yang sangat kami banggakan. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf apabila dalam penyampaian kami banyak kekurangan-kekurangan. Kami selaku manusia biasa banyak salah dan banyak kekurangan, dan saya akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan yang ketiga atas nama Bapak Bupati Kabupaten Oku Timur yang akan diwakili oleh Kabag Kesra Oku Timur, kepada beliau Bapak Sigit Purnomo dengan segala hormat kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wal auliya'i wasyuhada'i wassalihin. Amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqaul qauli. Amma ba'du. Yang kami hormati para alim, ulama, para yai, para sepuh, para masyayikh, ibu nyai, dan semua sesepuh dan para pengurus Nahdlatul Ulama yang kami takdimi, yang kami patuhi, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati juga Ibu anggota DPRD Provinsi Sumatera Selatan. Izin Ibu, kami berdiri di sini. Yang kami hormati para wali santri yang hadir, bahkan mungkin dari kemarin atau beberapa hari yang lalu, yang hari ini tentunya sangat berbahagia bahwa putra putrinya sudah melaksanakan wisuda Al-Quran, kemudian serangkaian acara yang ada di pondok pesantren ini. Dan yang kami sayangi tentunya para santri dan santriwati pondok pesantren Al-Falah Nurul Fattah, maka punten nggih, Nurul Fattah Desa Trios, tengkler meneh Karang Kemiri. Jane kula niki nggih sering mriki tapi ora apal-apal ngoten. Selamat untuk para santri dan santriwati yang telah mengikuti wisuda Al-Qur'an, kemudian apa itu? Haplah akhirussanah, serta acaranya banyak banget ini, bin nazar dan bil ghaib. Dan tentunya hari ini adalah hari puncaknya. Dan tidak kalah yang terhormat tentunya Romo Yai Kiai Haji Purnomo Sodik dari Lampung sebagai penceramah yang insya Allah nanti akan memberikan pencerahan kepada kita semua, memberikan santapan untuk kolbu kita semua. Semoga apa yang beliau sampaikan nanti dapat kita terima dan dapat kita amalkan pada kehidupan kita sehari-hari. Bapak, Ibu, para yai, para sepuh, bunyai yang kami hormati, alhamdulillah, puji syukur marilah senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang telah memberikan rahmatnya kepada kita semua, sehingga pada kesempatan yang baik ini kita semua dapat hadir bersama-sama di sini, di tempat yang mulia ini, dalam rangka memenuhi undangan Abah Yai Haji Imam Tauhid, mengikuti serangkaian acara yang saya sebutkan tadi. Nggak apal aku, ada 3 acara intinya ya. Kemudian salawat serta salam marilah senantiasa kita sanjungkan kehadiran bagindau beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaatnya di yaumul kiamah kelak. Amin ya robbal alamin. Para yai, alim ulama, bunyai, bapak ibu dan hadirin yang dimuliakan oleh Allah, disebutkan tadi kami mewakili Bapak Bupati Oku Timur. Seyogianya beliau akan hadir di tengah-tengah kita pada kesempatan yang mulia ini. Namun karena sesuatu dan lain hal, beliau menyampaikan permohonan maaf tidak dapat hadir di tengah-tengah kita, berbahagia bersama di dalam event yang mulia ini. Jadi beliau menyampaikan sekali lagi permohonan maafnya kepada Bapak, Ibu dan kita semuanya. Itu beliau menyampaikan salam, semoga semuanya selalu berada dalam berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang kami hormati, terima kasih juga beliau sampaikan sudah mengundang Bapak Bupati. Beliau titip pesan untuk para santri yang hari ini diwisuda, kiranya para santri dan santriwati untuk dapat mengimplementasikan apa yang diperoleh di dalam pendidikan di pesantren ini dalam kehidupannya sehari-hari. Jadi ilmu-ilmu kiranya dapat diamalkan di dalam kehidupan, terutama terkait dengan bakti kepada orang tua, kemudian bakti kepada agama, juga bakti kepada negara dan masyarakatnya. Itu. Selanjutnya kepada panitia, panitia haflah, beliau ada titipan sedikit. Ini panitianya mana ya? Panitia Bah Yai atau yang mewakili dari panitia, ada titipan sedikit dari Bapak Bupati, monggo. Ini ada sedikit titipan dari Bapak Bupati untuk membantu panitia. Semoga kegiatannya, saya yakin nggak cukup, tapi ya ini namanya bantu, dan kegiatannya semoga berjalan lancar sampai selesainya. Nggih, selamat nggih. Amin. Suwun. Jadi kami kira itu saja yang dapat kami sampaikan. Kalau sebenarnya ngeri saya tahu memakai kata mewakili Pak Bupati. Saya itu lebih pasnya diutus Pak Bupati gitu aja. Kalau mewakili levelnya jauh. Kalau mewakili itu paling enggak satu tingkat di bawahnya. Tapi diutus. Jadi saya sebagai utusan Bapak Bupati untuk bersilaturahmi dengan Bapak Ibu semua, menyampaikan permohon maaf sekali lagi atas ketidakhadiran beliau. Kami rasa cukup yang dapat kami sampaikan, lebih dan kurang mohon maaf. Kami akhiri, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara yang selanjutnya, persembahan kurs senandung ayah dan ibu yang akan disenandungkan para khotimin khotimat Pondok Pesantren Nurul Fatah. Kepada yang bertugas dipersilahkan. mengukir ribuan kisah yang tak sempat terucap. Dirimu tidak pernah meminta imbalan apapun, hanya ingin melihat anak-anaknya bahagia, meski harus menahan perih dalam diam. Bu, engkau yang menyimpan segala kesedihan. Dari pagi hingga pagi kau panjatkan doa tanpa lelah demi kami yang sibuk mengejar cita-cita. Segala lelah, susah, dan beratnya perjuangan kau lalui semua demi kami, demi kebahagiaan kami. Engkaulah cahaya hidup kami. Pak, engkau yang diam-diam memikul beban kehidupan ini. Engkau tak pernah mengeluh, meski pundakmu mulai terasa rapuh. Engkau tak pernah menyerah demi masa depan kami. Jerih payahmu, tetesan keringatmu adalah penyemangat bagi kami. Engkaulah pahlawan sejati yang pandai menyembunyikan rasa, namun kasih sayangmu luar biasa. Terima kasih Pak, terima kasih Bu, atas segala pengorbanan serta kasih sayangmu untuk guruku. Kulihat senyuman manismu yang selalu merekah, menaruh harapan cita serta cinta agar senantiasa membenahi kehidupan. Ya Allah, angkatlah derajat guru serta orang tua kami. Mudahkanlah segala urusannya, sebab tanpa mereka kami rapuh, tersesat, hilang arah, serta hilang tujuan. Hanya doa mereka yang kami harapkan. Cintamu kekuatanku, besarnya cintamu padaku. Kau korbankan semua untukku. Acara yang selanjutnya istirahat yang akan diisi dengan pembacaan sholawat yang akan dipimpin oleh Bapak Kiai Haji Imam Mu'arif. Kepadanya dengan segala hormat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun tomat. Cakep. Daun salam, daun tomat. Untuk bumbu masuk masak daging burung dara. Kuucap salam, salam hormat. Semoga kita semuanya bersaudara. Amma ba'du. Hadratul Muhtarom, para alim, para ulama, para kiai, tokoh adat, tokoh masyarakat yang saya hormati, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Purnomo Sidik dari Lampung, Bapak Kiai Haji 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 Imam Tauhid, karena hajinya sudah 16 kali dari haji haji haji. Yang saya hormati Bapak Kiai Mu'arif, hadir juga Bos Walet Bapak Arif, dan kiai-kiai yang lain yang saya hormati, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus semuanya calon-calon penghuni surga, amin. Ibu Hajah Nilawati yang saya hormati, beserta ketua muslimat yang saya muliakan. Seperti biasa kalau saya berdiri di tempat ini, saya mesti ditugaskan golek dana. Mesti itu, ada yang manggil kailo Pak Dana gitu. Ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tadi malam saya ada di Lampung Tulang Bawang Barat, pulang lewati kuburan. Terus saya itu agak merinding, ternyata di kuburan situ itu ada yang nangis. Nangisnya ini, Robbi laula akhirtani ila ajalin qarib. Ya Allah, kata orang di dalam kubur itu, ya Allah, aku kepingin hidup lagi ya Allah. Lah aku krungu kaya anek suarane malaikat. Malaikat itu jawab, kowe lek urip meneh arep ngopo? Jerene mayit wa asodak, aku pengen sedekah. Mayit yang sudah mati gur pengen so so sodakoh. Maka daripada itu lewat kesempatan ini, mumpung sampean masih sehat belum mati, ayo bareng-bareng so so. Ibu-ibu tak omongi, jangan omong-omong. Di BK 14 Trimoharjo kemarin ada pembongkaran kuburan, 120 mayat dipindahkan. Menurut Pak Haji Mariko, Kiai Tahfiz Quran yang ngangkat mayat itu, ternyata ada dari 120 mayat itu ada 3 mayat yang tidak membusuk jasadnya, padahal dimakamkan 25 tahun yang lalu. Satu adalah wanita yang hafiz Quran, 2 orang laki-laki tukang azan. Yang nomor 2 ini Bu, yang tengah-tengah nih, wanita gemuk lemu, wong kuwi yo ora tahu pengajian, yo ora apal Quran, tidak ada, pokoknya enggak terkenal. Tapi ternyata jasadnya juga tidak membusuk. Setelah disekiliki setelah disekiliki tadi, ternyata perempuan itu, wanita itu, niku setiap hari masak air banyu rong ceret itu selalu ditaruh di dekat MI. Untuk apa? Supaya anak-anak sekolah itu minum gratis. Itu kalau uangnya pergi pun dia harus pulang krono pengen masak air. Kuwi gur air. Pramila saking menika di tempat ini saya ngajak kepada panjenengan, ayo sedekah, tapi bukan untuk sampean sedekahnya. Sedekahnya untuk orang tua sampean yang sudah meninggal dunia. Ben supaya nopo? Supaya selalu mendapatkan siraman-siraman sedekah jariah. Allahumma, Allahumma. Pak Imam Tauhid tadi ngomong bangunannya ini sudah selesai tanpa ada masalah, tapi bisik-bisik kali kula utang 50 juta. Pramila saking menika saya ditugaskan mencari uang 50 juta. Dan alhamdulillah Pak Bupati sudah bantu, ketoke tipis, menurut penerawangan saya itu paling 5 juta. Jadi kurang 45. Pramila saking menika jenengan yang mau sedekah minimal 100 ribu untuk orang tua sampean, bukan untuk sampean. Pahalanya bukan untuk jenengan. Sampean jangan eman sedekah untuk orang tua. Krana wong tua ya wis mari si omah, ya wis maringi sawah, ya wis ninggalno mobil, wis ninggalno macem-macem. Ayo diwales, Bu, nggih. Bu, siap sedekah untuk orang tua, Bu? Sedekah untuk orang tua siap? Piro, Bu? 100. Kalau enek sing sedekah untuk orang tuanya kok 20.000 kebange. Sedekah bisa lewat situ, di sini juga bisa sampai maju teng mriki, sebutkan nama orang tuanya masing-masing dari mulai sekarang, duitnya dirogoh. Duitnya dirogoh. Ah, terus yang sedekah tadi tak omong nih, engko darani. Saya pegang duit 3 juta mau itu dari Pak Arif Bos Walet. Nyodakoi anak-anak sing hafid Quran dengan niat muga-muga keluargane ayem tentrem ndang iso rabi meneh. Ora ayem tentrem. Husnul. Alhamdulillah. Ya duduk duitku karena namanya saya sama dengan beliau jadi titip karo aku. Nduk, kayak mau pokoknya dicukup nih dengan kawan-kawannya ya. Aja sampai koncone gak kebagian. Engko lek kurang meluk neh. Monggo silakan yang mau kita baca bareng-bareng, kita baca tahlil, bukan baca sholawat tapi baca tahlil, sedekah 1.000 untuk orang tuanya masing-masing. Kok orang duit-duit 1.000, 50 ribuan dua orang masalah, utawa 20.000 lima. Ayo monggo silakan, monggo silakan. Sing mriki oleh, teng mriku oleh, monggo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ada disebut nama almarhum. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Ya Allah, mudah-mudahan orang tua atau ahli kuburnya bapak-bapak semua ini jenengan bebaskan dari azab kubur, jenengan padangi kuburnya, jenengan luaskan kuburnya, dan sampeyan jadikan mereka ahli surgamu ya Allah. Sing luwih kathah luwih apik. La ilaha illallah, semua la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kene sing 2000-an to panggahan kae. Oh 2000 akeh. Muhammadur Rasulullah semua. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum. Allahumma khaffif azabahum wa saqil mizanahum Wa nawwir qabruhum ya Allah bil barokah sedekah ya Allah. Barokah sedekahnya anak-anak ya Allah, putra-putra dari almarhum ya Allah. Mudah-mudahan kuburnya jenengan jembarkan, kuburnya engkau sinari dengan barakah tauhid ya Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yuk, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha. Duk, kuwi saloke digeser ngono, didekekne kono wae niki. Bapak-bapak, ditinggalkan situ aja. Itu Pak Yai harus sedekah. Pak Yai juga punya almarhum Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekali lagi, la ilaha ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barokah samilah ila ahli kubur jamaah. Sebutkan ahli kuburnya masing-masing. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sing sedekah 100.000 wong tuane teng mriku iso tuku es teh, iso tuku seger-segeran, sing 20 sing 2.000 ya entuk es teh sing wis sak-sak kodare, sing akeh dadi akeh, yang sekedhik dadi akeh. Allahumma amin. Demikian dan sekian yang dapat saya sampaikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara yang selanjutnya Mau'izatul Hasanah yang akan disampaikan langsung oleh beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Purnomo Siddiq dari Lampung Timur. Kepada beliau dengan segala hormat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatul lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi sholli alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i samsi wa qabla hurubiha wa min ana'il laili fasabbih wa atrafan nahari la'allaka tarda. Wa qala aidan wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai ingkang kula hormati, al-akhos dateng Simbahe Haji Imam Tauhid saha Ibu Nyai ingkang kula hormati, dumateng Syekhina Al-Karim Ibn Al-Karim Simbahe Haji Afandi saking Sukaraja ingkang kula hormati, Mbah Haji Imron, Simbah Yai nggih, Ma'arif, para gus-gus ingkang kula hormati, Bapak Bupati atau yang mewakili, Bapak Camat, Kecamatan Belitang, serta anggota Forkopincamnya yang hadir yang kami hormati, seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, pimpinan ormas yang kami hormati, tidak lupa wali santri serta para santri yang kami banggakan. Pertama, saya mengajak kepada pribadi saya khususnya, umumnya kepada hadirin wal hadirat, monggo ing dalem kesempatan enjang dungkap siang punika kita nambahi lan ngathah-ngathahaken yen kita muji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin, kanthi berkah rahmat taufik hidayah maunah lan inayah Allah kita dipertemukan di tempat ini, di majelis ini. Mudah-mudahan acara ini diridhoi Allah dan jadi amal soleh kita yang diterima Allah Subhanahu wa taala. Salawat wassalam, salawat salamnya Allah semoga tercurah datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman ingkang tansah kula panjenengan sedaya dhereki tindak lampahipun lan kita ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya kelebet kecatet dados umatipun ingkang nampi syafaat, syafaat sugra wonten donya menika lan syafaat kubra wonten akhirat benjang. Bapak Ibu wabil khusus dateng Romo Yai Imam Tauhid, sakderengipun dalem matur ingkang lanjut, dalem nyuwun pangapunten menawi nggih kula matur mengke wonten kesalahan lan kekirangan. Niki ampun dianggep kula ngalim, nggih ampun dianggep paling sae mboten. Sedaya namung pikantuk rahmatipun Allah, wasilahipun Bapak Yai Imam Tauhid ingkang sampun kersa nimbali dalem kapure sowan mriki saestu saking Lampung. Kula dugi mriki mboten niat muruk mejang gurui panjenengan, niat kula silaturahim tebarukan. Muga-muga jenengan tampi kanthi sae nggih. Awake dhewe dadi seduluran donya tekan akhirat. Ngoten nggih. Watak sifate sedulur niku gedhe welas asihe. Dadi nek mengko kula salah jenengan ngapura, sampan salah nggih tak ngapura. Ing gandeng kula mriki diundang ken ngomong, wong ngomong niku kathah salahe. Gek jenengan diundang mriki ken meneng. Ya senajan sik omong dhewe nggih. Muga-muga angger kula ngomonge pener dadi manfaat, jenengan betah meneng tak dongakne barokah. Tapi goleki wong wedok betah meneng ki angel. Raja omong wis omong dhewe nggih. Wau dalu kula ngaji teng Lampung Tengah. Ini kula Lampung Timur, Bu. Wau dalu ngaji teng Lampung Tengah niku enten ibu-ibu ketakut dipanggil munggah nganti aku medhuki gur dolanan HP ae. Tapi Lampung Tengah nek mriki insyaallah, insyaallah. Insya Allah. Insya Allah. Ngaji, Bu, nggih. Lah panitiane pinter sakmene kok wedok kabeh. Imam Khalil bin Ahmad dawuh, ar-rijalu arba'atun. Menungso kuwi enek patang macem. Manusia itu ada empat. Engko diteliti dhewe-dhewe sampean masuk sing kepira ngoten nggih. Heeh, enggak usah ngrayai gethoke kancane. Engko dikampleng malah dadi gawe. Ar-rijalu arba'atun. Menungso ki enek empat macem. Satu, rajulun yadri wa yadri anahu yadri. Fadzalika alimun fattabi'u. Loro, wa rajulun yadri wala yadri anahu yadri. Fadzalika naimun fa'ikudu. Nomor telu, wa rajulun la yadri wa yadri anahu la yadri. Fadzalika mustarsidun farsudu. Yang keempat, mudah-mudahan di sini enggak ada. Wa rajulun la yadri wa la yadri anahu la yadri. Fadzalika jahilun farfudu. Wis tek. Tolong sound systemnya efek sama bassnya dikurangi dikit aja. Ini karena di kopeng gedung. Iki meneng paham apa meneng bingung? Diartikan, Bu, ya. Nah, bahasa Jawa apa Indonesia? Campur ya. Gini. Gatekke sintenan, Bu, nggih. Iki tak rewangi mondok suwe lho iki. Imam Khalil bin Ahmad berkata, dawuh menungso ke nek papat. Lah gandeng nek papat engko sampean mlebu sing nomor pira ngono nggih? Nah, siji ngene tak jawabke. Siji, wong kuwi wong ngerti. Lan dheke kuwi ngerti nek dheke kuwi wong sing ngerti. Siji. Loro, wong kuwi wong ngerti. Lan dheke kuwi ora ngerti nek dheke kuwi wong sing ngerti. Loro. Telu, wong kuwi wong ora ngerti. Lan dheke kuwi ngerti nek dheke kuwi wong sing ora ngerti. Telu. Papat, wong kuwi wong ora ngerti. Lan dheke kuwi ora ngerti nek dheke kuwi wong sing ora ngerti. Paham ora iki? Ini tak bahasa Indonesiane. Satu, perhatikan ya. Orang itu orang yang ngerti. Dan dia itu ngerti kalau dia itu orang yang ngerti. Satu, perhatikan. Dua, orang itu orang yang ngerti. Dan dia itu tidak ngerti kalau dia itu orang yang ngerti. Dua. Tiga, orang itu orang yang tidak ngerti. Dan dia itu ngerti kalau dia itu orang yang tidak ngerti. Keempat, orang itu orang yang tidak ngerti. Dan dia itu tidak ngerti kalau dia itu orang yang tidak ngerti. Bahasa kasare ngene lho. Wis goblok ora roh nek dhek goblok ngono lho. Paham nggih? Wong kuwi wong ngerti. Lan dheke kuwi ngerti nek dheke kuwi wong ngerti. Sapa to kuwi? Fadzalika alimun fattabi'u. Fadzalika mongko utahe mengkono-mengkono modele iki mau tak aturno iku alimun wong sing berilmu, fattabi'u maka ikutilah. Jadi di sini ada perintah mengikuti wong alim. Jadi nek melu wong aja sembarangan. Dan kita yakin yang jadi mambaul ulum sumbernya ilmu, mambaul hikam sumbernya hikmah, enggak lain enggak bukan beliaulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi bedanya begini, Nabi itu bukan hanya cerdas EQ-nya, akalnya, tapi juga beliau cerdas mata batinnya. Nyatanya terbukti, sabda-sabda beliau terbukti. Kurang lebih 14 abad yang lalu beliau dawuh ini. Ada di kitab kecil, di Arba'in Nawawi. Saya nggak bisa menceritakan hadis ini secara persis, Bu. Sebab kula mboten ahli hadis, kula niki ahli hadas. Ini sami kali jenengan. Gini kira-kira. Sahabat, jeh Nabi, sok akhir zaman akeh wong mlaku ngodok tanpa sandalan. Banyak orang nanti di akhir zaman berjalan seperti katak tapi tanpa alas kaki. Gitu ya, ada yang lebih parah. Apa itu? Akan muncul banyak budak beranak majikan, akeh pembantu nganake juragan. Sabdanya dulu, ini ngendika mbiyen, saiki kedadean. Berarti Nabi titis mboten? Titis, lantip panggraitane. Bahasanya luar biasa, bahasa kinayah. Halus. Kini gak ngaji gak paham. Bahasa ngono anak okeh sok akhir zaman karena dawuh mbiyen akhir kata-kata sok akhir zaman ya saiki iki terjadi. Sok akhir zaman akeh wong mlaku ngodok tapi tanpa sandalan. Berjalan seperti katak tanpa alas kaki. Maksudnya piye? Umat Nabi zaman akhir padha mlaku ngodok enggak nganggo sandal. Kuwi maksudnya wong zaman akhir padha ora duwe isin. Gak punya rasa malu, gak duwe wirang. Dan ini terbukti. Duh, ini kesamplok, Pak. Dari panitia siapi wayang ini. Sekali pundi? Diartikan Bu nggih. Akeh wong mlaku ngodok tanpa sandalan kuwi tegese umat Nabi zaman akhir ora duwe rasa isin. Saiki terbukti. Tak kei contoh mumpung ketemu ya. Zaman kula teng Jawi niku gadis-gadis teng Jawi zaman cilikan kula niku nek tampian jarik rapet. Gadis biyen lho. Rapet jarikan. Kok jarike ketiup angin, ngelengkap ketok betise, gadis biyen ketok kentole iki isin. Raine brabak abang seminggu ra wani metu, kuwi mbiyen. Nah, gadis saiki lho ketok udele mrenges ya. Malah kula pernah kondangan, acara hajatan diundang. Hiburane orkes dangdut. Lah biduane metu iki katoke cendhek nggon udele dikeki boklam, klip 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 niku. Kula tekok bojo kula kae apa, Bu? Engko tekan ngomah tak terangne. Kae kawe sing ori sik ning omah. Artine akeh wong wedok ora duwe rasa isin, malu. Wong tak kei contoh neh mumpung ketemu. Wong wedok mbiyen karo wong wedok saiki gak padha. Wong wedok mbiyen kuwi angger salah karo sing lanang, punya salah sama suami, kok digetak, dibentak, kuwi ndingkluk. Kuwi mbiyen. Saiki getak genten. Muni piye Pak tak kabruk tampah raimu sisan mangko. Wong wedok gane sak tomblok ora ketok orang gane ngemplok bengok-bengok tak tabok ndeprok. Wis tisu olah-olah mari olah-olah umbah-umbah malah umbah-umbah awakku longkrah kaya bubrah. Ngerti ben aku dadi bojomu wegah. Wong wedok mbiyen ngetril. Tak kei contoh neh ya. Mantu mbiyen karo mantu saiki ya gak padha. Mantu wedok umpamane dadi siji sak omah karo maratuwa, mantu mbiyen ki nek mantu wedok melok maratuwa, kuwi nek tangine kedhisikan maratuwa isin, isin mbiyen, kuwi mbiyen, saiki ora. Biasa. Toangi mbuangkong ngucek meripat, buka tutup sego. Matengan, Mbak. Heeh. Tak sarapan yo matu kucluk iki. Enten mboten iki? Ora duwe isin. Santri mbiyen ki nek ora ngaji, ora jamaah kepergok ustate, ya isin. Saiki santri saiki nek kepergok ustate mah ustate tawani rokok. Ada yang lebih parah. Apa itu ya Rasul? Akan muncul banyak budak beranak majikan. Akeh pembantu nganake juragane. Dawuhnya dulu, sekarang terjadi. Nabi tajem batanya. Lantip penggraitane. Mlaku ngodok tanpa sandalan, ge akeh budak nganake juragan. Budake sapa? Juragane sapa? Ayo diurai satu-satu. Nek wong tua sugih, wong tuane sugih, anak kaya-kaya dadi raja, ya ta? Njaluk HP Android tukokne, njaluk laptop tukokne, njaluk motor Ninja tukokne, njaluk mobil tukokne, njaluk rabi rabekne, bar rabi njaluk gaekne omah gaweke. Nek wong tuane sugih lho, anak kaya raja, saiki diwalik. Ngono. Nek sing sugih anake. Nek sing sugih anake. Wong tua dadi raja, blas, dadi gedibale anak, dadi kesete anak, dadi jongose anak, dadi budake anake dhewe. Mbak, ngapa nduk? Kowe nang omahe ra endi-endi. Aku arep pasar. Nang Gumawang kono. Heeh, Nduk. Ketole sik turu. Nek nglilir nangis gawekne susu, susune ning kaleng. Ya, Nduk. Dirungokne nang ngomong, ya, Nduk. Kok nek anak tamu gawekne wedang. Kayak gulone toples. Heeh, Nduk. Aja akeh gulone larang. Ya, Nduk. Kok nek udan gombalane kemo sing tak jemur dintasi. Ya, Nduk. Aja pilih-pilih, ya, Nduk. Timbangane ngantuk tengak-tenguk kayak kaca-kaca dilap karo lantai-lantai jogan iki dipel. Iki lak aswedan to iki. Enten mboten ngeten iki? Kathah. Budak beranak majikan. Budake sapa? Wong tuane. Majikane anake dhewe. Gek nggumunku iki wong tuwa dikongkoni anak ngono iki ora lara ati iki. Biasa iki. Tanggoku tak tekoki kok. Mbok De, sampean dikongkon-kongkon anak nu enggak tersinggung? Biasa Pak Pur, pancen anak kula kaya asu kok ngono ta. Aku mak teratap. Terus anake nang mburi nyaut, mboke asu kan kowe ngono ta. Berarti keluarga asu. Ya kon ngapake? Nabi mengatakan kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi ayunasironihi ayumajisani. Anak kuwi dilahirke fitrah suci. Tergantung bapak ibune mau menjadikan anak yang fitrah ini jadi Yahudi, Nasrani, apa Majusi. Kanjeng Sunan Kalijaga nggambarke anakmu ki kaya wayang. Anak niku kaya wayang. Sunan Kalijaga nggambarke anakmu ki kaya wayang nih. Wayang iki kok kulit. Kapan sih berbentuk kulit itu netral. Maksudnya netral, sampean seneng banget ya ora, gedeng banget ya ora. Tapi setelah diolah, kulit mau dikum, nek bahasa santri itu disamak, buang najise. Bar dikum, dipenteng gen ora mlithut. Bar dipenteng, dipasah rata. Bar dipasah rata diamplas alus. Bar diamplas alus terus digambar. Lha iki sing menentukan arep mbok gambar piye anakmu iki. Digambar, dipola, ditatah, dicet, diadekne bala tengen. Dadi satriya. Iki asale kulit, Pak. Dadi satriya, dadi Arjuna, dadi Pandhawa, dadi wayang apik, wayang tengen. Lah krana iki wayang apik, dalange seneng. Karena dalange seneng dikeki tenger. Tengere piye? Cekel-cek nganggo tangan tengen. Terus disuluki. Ya ning talaga kadilangit. Ngantuk turu. Mahambang kang pastulan upamaneka. Wayang apik. Tapi tibake ora kabeh kulit iki dadi wayang tengen. Enggak kabeh kulit iki dadi satriya. Enggak kabeh kulit iki mau dadi Pandhawa. Enggak kabeh kulit dadi Arjuna. Gerek lemu gambar piye? Nah saiki dibalik. Kulit sing mbok kum, bar dikum dipenteng, dipenteng dipuasah rata, diamplas alus, digambar lagi sing membentuk, digambar, ditatah, dicet, dadekne bala kiwa dadi buta. Gerek sing gambar to. Lah saiki anakmu arep mbok dadekne bala tengen apa bala kiwa? Monggo. Anakmu arep mbok dadekne satriya apa buta? Silahkan. Anakmu arep mbok dadekne santri apa sontrot? Monggo. Anakmu arep mbok dadekne celeng apa celengan? Monggo. Nek mbok dadekne celeng nyeruduk nyasak wong tuane dhewe, tapi nek dadi celengan bakal dadi deposito. Simpenane wong tuane benjang wonten akhirat. Allahumma. Nek dadi kiwa ngene iki dalange ora seneng. Tapi dalang kan adil. Wayang tengen ya dilakokke, wayang kiwa ya dilakokke. Nek wayange sing dilakokke gur tengen tok piye le perang? Sewengi utuh ki ora perang. Lah wayange tengen kabeh. Bar tanggapan dialange antem lungko. Lah ora perang blas. Nah, ben rame ya enek sing kiwa. Dadi buta nek nyebut ra tau tata. Ana dalange ra seneng dikeki tenger cekel-cek tangan kiwa. Ya disuluki, Pak, tapi suluke wong nesu. Duka yayah sinipi Codro mawingo wingis netra kocak ngondar-andir. Wedanane rombranang pindho kembang wara-wari bang. Deloken glegere. Buta nek nyebut ra tau tata. Melek mripate metu omah glegere gak nyenengke blas. La dalah. Bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jek anung titi wong kala ludra manik raja dewaku. Sapa iki ana bayi untang-anting lamun lanang, unting-unting lamun wadon ora diruwat, gaglak dening aku sang Bathara Kala. Tak untal malang kowe engger dasar aku ket mau urung badhok. Ya buta mosok dahar. Aku nyocokne wayange lho, Pak. Es. Anakmu arep dadekne piye? Anak cilik digedhekke, lara mbok tambakne, bodho mbok pinterne. Setelah besar disebut di Quran menjadi 4. Anakku dadi 4. Siji iso dadi musuh, aduun lakum, pindho iso dadi fitnah bagi orang tuane, 3 jadi kebanggaan, 3 4 dadi syafaat. Ayo, arep dadekke nomor pira? Anak bisa menjadi musuh, bisa. Tanggoku ki Pak, anake iki njaluk tukokne sepeda motor ora tukokne, ngamuk. Bapake seret nang latar, lumahne glodak tungi golok. Pak, ora mbok tukokne motor tak beleh kowe. Bapake tengel-tengel, yo le timbang bapak mati tak tukokne motor. Ora duwe duit dolne galengan sawah. Ora cukup sidane sak sawahe katut. Lah sapa ngenyang galengan? Dolne galengan katut sak sawahe. Jadi musuh. Musuh. Nek cara lakon wayang lakon Gojali Suta, perange anak karo wong tuwa. Ya musuh begal genah nggih, ya musuh anake dhewe. Makanya di pesantren kula yakin, kula husnudzon dhateng panjenengan. Jenengan didik anak iso. Saged kula yakin, jenengan tiyang sae kok. Didik anak iso, tapi njaga pengaruh sing elek apa iso? Nah, di pesantren kan pengaruhnya apik-apik. Kene apalan kitab iki, kene apalan kitab iki, kene apalan Quran, kene apalan Alfiyah, kene apalan Meriti, apalan Jurumiyah, apalan Tasrif. Mendukung. Kula husnudzon yakin kalau jenengan jenengan didik anak bisa, tapi menjaga pengaruh yang jelek apa iso? Amit lho, aku gak pamer. Nang omah aku celuk Mbah Yai lho. Aku nang omah iki celuk Mbah Yai. Anakku sing TK sing ragil cilik dhewe, dolan sedina mangkat isuk balik sore. Tekan omah iso muni dancuk iki jajal. Entuke ko ndi kuwi aku tak tekok. Entuke ko ndi kuwi jajal aku tak tekok. Heh? Entuke ko ndi jajal? Kok pengaruh-pengaruh njaba sing gak pas. Makane aja salah nek Mbah Kiai pengurus pondok anak dilarang kerpen balik. Lha wong saiki gurung omah gendure nek anake jemput kok. Wis apalan terganggu, urusan ngomah rampungno, aja dibagi karo anak. Telepon, "Mak, apa neh le? Iki kayane semesteran Mak, butuh duit." Walah lele. Bapakmu iki ora gelem gawe malah wingi selingkuh. Urusan ngomah rampungno aja dibagi-bagi nang anak, wis apalan mumet mbok tambahi mumet. Gak karu-karuan. Bahaya iku. Saged nampi nggih. Makane nek ana yai dawuh santri gak oleh metu kuwi ngene Bu, kula mbuktekne dhewe. Umpama tangga pondok seneng karo pondok, seneng karo kiai. Kuwi santri kerep metu ya tetep dampake negatif. Luwih-luwih nek gak seneng karo pondok. Nek seneng karo pondok, santri kok dolan metu. Wis semua Kang, kula santri Nurul Fatah, Mbah, anu Pak. Kiaimu apik, aku seneng. Aku seneng karo kiaimu. Aku seneng karo kiai ini, santri ini ya disenengi. Kowe rasah kesusu balik ya ning kene ya. Gawekne kopi. Santri mau gawekne kopi, gorengne pisang. Kei roti. Gek pas adzan duhur. Kira-kira santri pas adzan duhur digawekne kopi karo krungu adzan duhur, pilih kopi apa pilih jamaah duhur? Tak tekok aku. Pilih kopi, didane ra jamaah. Kuwi mau wong kuwi seneng karo kiyaine. Lah nek ora? Lah nek ora? Kowe santri ndi, Kang? Kono, santri pondok kono. Kiyaine kok telek langang, pindah lho. Disetani elek meneh. Pengaruh apik pun ya ora dadine ora apik. Diomongi elek pun tambah parah. Mulane gak oleh sering metu. Paham nggih? Paham nggih? Terus santri nek sering metu kuwi nikmate ibadah hilang. Hilang nikmatnya ibadah. Nikmatnya hafalan belajar hilang. Makanya kiai tak sowani teng Lampung kuwi. Duwe santri padha eleke siji ngantukan, siji kluyuran. Pilih santri ngantukan kok. Mbah Yai, jenengan gadah santri padha nakale, siji ngantukan, siji kluyuran. Pilih pundi Mbah Yai? Ya pilih santri ngantukan. Lek santri kluyuran, lek arep ngandani piye? Lek santri ngantukan genah manggone kok. Tangi apalan kok nggih, relap neh, turune jasare ngantukan. Mending santri ngantukan daripada santri kluyuran. Saged nampi, Bu? Dadi musuh, dadi fitnah, dadi kebanggaan. Iki dadi kebanggaan. Lah nek anakmu gur dadi kebanggaan, sekolahe dhuwur tapi ora ngaji ora mondok, ya pinter tapi ora soleh, kuwi ya bahaya. Lho sampean duwe anak goblok nakal, paling pitik sak ndoke sak petarangane sing dicolong. Lah nek sampean duwe anak pinter nakal, ora mung pitik sak ndoke, sertifikat omahmu ora kok berbalik kuwi. Budak gadekne, lah ngerti dalan duit to. Enek lho wong tua ketekan anak ki malah teratapan. Bodo riyaya Idul Fitri. Sing ko Lampung teko, sing ko Palembang teko, sing anu teko, bodoh malah neteli kok. Teko ngene wong tua ora nggawa apa-apa, balik iki lah malah nyangkingi apa-apa. Mak ki tremose tak gawa. Ya, gawa. Sing ko Lampung teko meneh. Mak iki kulkase tak gawa. Ya gawa. Dadi bodoh seminggu entek-entekan. Enek wong tua ketekan anake malah teratapan. Aduh, Mak. Delondomu teko iki. Gek didelik-delik ning kono. Enek wong anak ngger teko ngger nembungi apa-apa enten nggih. Kok meneng kowe ora cocok iki. Santri iku niki pucung. Dununge perkara telu iman dumo nung atine nafsu amengku ihsan akal winurang syariat agama Islam. Iki sampean delok nek dadi wayang tengen iki ora asal jadi lho Bu. Abimanyu wayang apik, dididik apik karo bapake. Sapa? Arjuna, Janaka. Janaka iki wayang apik, dididik apik karo bapake. Sapa? Pandu Dewayana atau Pandu Dewanata. Pandu Dewayana, Pandu Dewanata wayang apik, dididik apik karo bapake. Sapa? Begawan Abiyasa. Oh, sampean ra paham, Pak, ndelok wayang kok delok sindene kok. Lah sing ngene Pak Yai ya sing blenek-blenek kuwi. Niki mak namine Arjuna. Arju ngarep-ngarep sapa ingsun naki singkatan saka najatan. Arju ngarep-ngarep sapa ingsun iki sihot fi'il mudhari, kata kerja sing gak rampung-rampung. Arju ngarep-ngarep ingsun najatan ing keselamatan. Nek ngarep-ngarep selamat aja salah manggon. Manggone kudu bener. Ning ndi? Ning Madukara. Madu ndawakno sira kara aing wacan. Tegese seneng maca Quran, seneng maca kitab. Nek seneng maca Quran, seneng maca kitab, entuk panggonan sejati sing nentremne ati. Ngendi? Neng janatuka janaka swargamu. Suluke lak ganti. Andrah ingkang puspita arum. Andrah santri kok puspita kembang arum wangi. Kasiliring samirana mre ong sekar gadung ko ngas gandanyo ong maweh raras renaning driya ong ong. Iki asline meneng ra paham lho iki. Ya wis sampean mesem aku marem wisan ya. Ya wis sampean tunggu keterangane wae ya. Nah, tak condrone. Ya aku ngerti sampean ki ra paham. Tapi mesem ngono wis marem aku. Wis tak condrone. Sinambet pungkur lenggah mabuku Susilarjo. Muka pinungkul lir kadya kandama ing Bantala lah punika satriya pamadyaning Pandhawa. Kekasih Raden Arjuna, Janaka, Permadi Sang Mahabahu. Satriya bagus warnane dedepi deksa pangawak tirta gawa teja. Ruruh pasomane tajem polatane ngegreng jengguring sepatene pinandhang katon kebagusane. Dasar sekti mandraguna datan tedas tapak paluning pandhe sisaning gurendo. Otot kawat balung wesi keringet wedang kopi bloboke tape. Maksudnya ampuh ra kira-kira lho, Pak. Tapi ku ora asal jadi. Ora disulap, proses panjang. Mondok Sabrawi sik, Jurumiyah sik, Imriti sik, Alfiyah, baru Jalul Maknun, Juman. Panjang prosesnya. Enggak disulap. Bu. Bu. Ngene, wis budu-buduane lah. Jenengan duwe anak, mbok perintah ping 10 urung mesti mangkat. Iya toh? Tapi santri teng pesantren karo Mbah Yai ora usah diperintah, mangkat. Nggih mboten? Tak kei contoh. Teng Jawi niku enten kiai karismatik. Namine Kiai Sanawi. Pondoke kebetulan Salafiyah, santrine 600 lanang kabeh. Lah Mbah Yai Sanawi itu gadah kebiasaan, setiap ajeng takbiratul ihram, ajeng salat, astane niki tangane diayun Mbah Yai Sanawi. Santrine 600 lanang kabeh. Lah setiap arep salat, tangane iki diayun ngene. Usolli fardhol maghribi salasa rakaati mustaqbilal qiblati imamalillahi ta'ala. Allahu akbar. Kebiasaan Mbah Yai Sanawi, aneh santri sak pondok 600 kuwi enggak diperintah, melok kabeh kuwi. Jajal piye lek mikir sampean. Sampean duwe anak ya, mbok perintah ping 10, urung mesti mangkat sepisan. Iya apa ora? Apa meneh anakmu dolanan HP? Kongkonan nek iso. Iki santri 600, kiai siji ngrampungi. Lah sampean duwe anak siji malah stres kok. Mumet. Judeg ngrasane anak. Iki santri 600 sih, santri muanut kabeh. Lah sak ndelalah enek tamumu. Karena tamu pengen ngalap barokah Yai Sanawi ben salamanku gampang, duwesep sop ngarep dhewe. Iki santri yo benggang no, biyak didelesepi tamune mau. Tamune pamrih ben iso salaman karo Yai Sanawi, delesep sop benggang. Lah tamune kaget jembleng sak rendeng gumun setahun. Lho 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 lho. Sak umur-umur beroh iki aku. Enek wong ngarep salat tangan doyan ayun. Noleh mburi, lho kok santri melok kabeh. Mikir tamune. Tapi husnudzon meneh, tapi Mbah Yai Sanawi enggak mungkin salah. Beliau al-alim ya al-alamah. Beliau hafal Quran, sak maknane, hafal hadis ribuan. Kitabe kuning pirang-pirang lemari, kuwi sing dituku, sing urung dituku sik akeh banget tok. Terus ilmu alate mateng, nawu soro balo batik bayan mantek mani nguasai. Ah Mbah Yai Sanawi enggak mungkin salah. Aku daripada konangan bodohku tak melok lah. Lah kok tamu niki melok. Usolli fardhol maghribi salasa rakaati mustaqbilal qiblati imamalillahi ta'ala. Atamamulillahi ta'ala. Allahu akbar. Tamune melok. Hebat ora kiai? Wong ora ngerti kentang kempule, ora ngerti persoalane melok iki. Tapi tamune bar takbir kuwi ora maca apa-apa. Gur mikirne tangan diuntang-anting niku tok. Kok iso ya? Iki nek Quran surat apa, ayat piro, nek hadis riwayat Imam sapa, nek kitab kuning sing ndi kok ora tau ruh aku. Lah daripada penasaran tak tekok ning dalem. Lah bar salat maghrib sowan ning dalem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kene. Nggih, klesot klesot klesot. Ya tau nyantri dadi nglesot. Nek ora tau nyantri kan meloncat jelung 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 ngono. Klesot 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 klesot. Kene Kang. Nggih. Sing cedhak aku wis tuwek nek ora cedhak nang ngono. Nggih, klesot klesot. Kene. Ana wigati apa? Pangapunten ya. Kula mboten dipun timbali nyelonong sowan kiai. Ora apa-apa aku seneng karo wong sing seneng sowan kiai. Ayo matur cepet meh jam 7 aku arep ngaji kitab. Matur. Pangapunten yai, kula ceritane kula nderek jamaah teng pondok mriki. Kowe melok maghriban kene? Nggih. Alhamdulillah. Lah sing arep takone apa, Kang? Pangapunten yai, kula ceritane teng sop ngajeng kiyambak wingkingipun yai. Mburi imam? Nggih. Iya nek ngarep imam tak tutuk ndasmu. Ora usah mbok takone apa? Ngeten yai kok kula wau ningali pangapunten lho yai, ora apa-apa takon-takon. Kula wau kok ningali jenengan ku badhe takbiratul asal pangapunten lho yai, ora apa-apa takon-takon. Kula mboten penak yai, ora apa-apa takon. Muga-muga aku paringi jembar. Niki nyangkut pribadi jenengan yai, nyangkut aku. Nggih yai, gak apa-apa muga-muga aku paringi sabar jembar. Ngeten yai kula wau kok ningali jenengan badhe takbiratul kok astane jenengan ku pangapunten yai, ora apa-apa takon-takon. Kok kula ningali jenengan ku astane jenengan diayun niku napa enten dalile yai? Gak. Lho. Dalile mboten enten, gak enek. Teng Quran yai ora enek. Teng hadis-hadis yai ora enek. Lah teng kitab-kitab kuning yai, lah mbok kitab ijo ya ora enek. Lho, teng Quran mboten enten, teng hadis mboten enten, teng kitab pun mboten. Lah napa mboten bid'ah niki yai? Ngene Kang, aja salah tampa, iki dalile sing aran aku dhewe. Kronologi ini ngene, asbabul wurute ngene. Aku ki cilik aku biyen elek-elek aku tau mondok, Kang. Elek-elek kaya aku ki cilik aku biyen tau mondok. Ning mondok jaman cilik aku ora kaya cah saiki diterke wong tuane dipasrahke nek pengen masak kei beras, kei oyek, kei gugek, akeh, karak sak piturute, nek pengen kos maem yo kei duit. Aku biyen mondok ora didukung wong tuaku. Wong tuaku awam ora ngerti agama, aku mondok karep-karepku dhewe. Aku mangkat dhewe. Gandeng aku arep masak ora ndek beras, arep kos ora ndek duit, aku nyuwita, aku nderek mbah yaiku. Tegese aku melok ngene kiaiku dadi khodam dalem, dadi mbatih ning daleme kiaiku. Lah karena aku mbatih ning kiaiku, aku nyambut gawe ngene kiaiku, mangan turu sak ngompolku ngene kiaiku. Lah cekak cerita, pas bulan poso Ramadan, poso oleh 20 dina, bengine lak malam selikur. Bunyai nimbali aku. Sanawi, nggih bunyai, kowe lak ya reti. Ko bengi lak malam selikur, wis dadi budayane awake dhewe wong pesantren. Bulan poso iso ngaji kitab katam ora mergo pinter, kitab gundul ora enek harokate diwaca ngeses ora mergo ngalim, kuwi kabeh mergo rahmate Gusti Allah. Ayo aku pengen syukuran karo kowe kabeh tak jak tasakuran. Aku arep mbeleh wedhus, wedhuse gerek siji. Iki nek dipangan santri akeh gak ngratani nek gak dikeki kuah. Kuahe tak akehi ben rata. Lah kuah iki ben seger ya nganggo santen. Santen kuwi nganggo klopo. Sanawi klopone entek, kowe menek klopo kono, ngepek klopo. Kang, aku ki lak santri. Bunyai ketoke butuh banget karo klopo kuwi. Akhirnya aku wis langsung menek wit klopo. Gek santri biyen kan sarungan, enggak katokan. Wong ora sempakan santri biyen kuwi. Dadi menek wit klopo ya gandul-gandul-gandul ngono. Santri biyen kan jarang katokan. Gandul-gandul-gandul lah tekan tengah-tengah kan tekan tataran. Ngerti tataran ya? Sing dikuwak kae. Aku bingung arep munggah ora iso tekan tataran. Sedene aku ngelasut-ngelasut dodoku ngantek mlecet. Tekan dhuwur iki wohe klopo gembel rapet bunder gedhi ki barudan lunyu tak untir gak kenek. Andai aku di inisiatif iki kudune mapah ning dhuwur iki. Begitu aku mapah papahe tak cekel sempal. Lah aku ceblok. Ceblokku miring nengen ngene Kang. Ning isor wit klopo enek tunggak kayu jengkol. Iki balung lengen iki kena tunggak kayu jengkol iki tugel semper. Lah niki aku usoli ora tak ayun, aku ora kuat. Oh. Ngoten ya. Heeh. Lah kok santri-santri sami nderek ya. Lah kuwi gobloke cacah ra takon-takon sik. Mboten, maksud kula sepatuh itu kepada kiai. Sementara sampean dadi wong tuane. Gak dipatuhi blas. Tanggaku ki anake kon ngaji nang pondok ngen kula mboten gelem. Wong tuane ki ora dideni blas. Lah sing nggo den-den ki aku kok. Dadi aku kaya barang ra memper kae. Nggo den-den. Ora ngaji teh kandhane Abah Pur engko. Dadi aku kaya barang ra memper nggo den-den anake aku. Karena mungkin wong tuane wis ora medeni. Nek cilikan kula riyen niku nek anak nakal dilaporne wong tuane niku wedi. Cilikan kula niku nakal, Bu. Mula saking nakale kula dipondokne kalih bapak kula. Sebelah griya niku namine Mbah Lurah. Niku kan teng ngajeng griya duwe wit jambu. Ditembungke ora tau oleh. Aja sik mentah. Ku angger mateng nggih sapa? Angger mateng ya didol karo dheke. Lah aku diomongi kancaku. Anu Kang Pur, nek ditembung wit jambune ra oleh, nek dicolong mesti oleh. Nah tak sangguh waktu pas maghrib kae. Nah tak inceng Mbah Lurah pas salat maghrib kan cendelone dibuka karo dheke. Ben nggo ngawasi wit jambu kuwi mau. Dadi nek salat ning samping sendela Mbah Lurah. Karo ngawasi wit jambu kuwi mau. Lah Mbah Lurah tak delokne kok cendela ketok wis takbiratul ihram salat, wis aku yakin nek kuwi salat tenan. Aku menek. Set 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 menek. Tekan dhuwur Mbah Lurah ki krungu krosek-krosek nang wit jambu. Lah kok salat iki dibatalke ta? Mlebu. Sapa kowe? Udah ngetu apel aku. Purnama ya? Ki Mbah. Medun. Medun, ra medun tak kandhane bapakmu. Bapakmu nang masjid mami salat maghrib. Lah kok anake nyolong jambu? Kandhane pakmu kowe, cah biyen lho ya. Kapan duwe salah kok arep dilaporne wong tuane? Wedi, Pak. Kuwi cah biyen, cah saiki ora. Wah, aja kandhane bapak mbah aku wedi. Ya tapi medun lho ya. Nggih, Mbah. Wedi cah biyen kok. Cah saiki ora. Nyolong jambu kandhane pake biasa. Sapa kowe? Aku, Mbah. Nyolong jambu. Ngerti ndak tak tekok. Fulan ya? Nggih, Mbah. Medun ra medun tak kandhane pakmu kowe. Ora wedi kae, bapakku ning dhuwur nggo kresek ngono kuwi. Enggak wedi blas. Lah ora medeni wong tuane kok. Butuh kiai mboten sampean? Butuh kiai mboten? Bapak Ibu jamaah sedaya, santri kuwi ikatan batine kuat. Ikatan batine kuat. Makanya pengen anake teng pondok berhasil Bu nggih, dibantu riyadhah tirakat. Luwih-luwih ibu-ibu pengaruhe teng anak 75%, bapak-bapak 25%. Tahu tak ceritani dereng? Teng zaman Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman pernah didatangi rombongan ayam babon. Ayam babon ki lanang apa wedok? Wedok. Rombongan ayam babon grutuk Nabi Sulaiman. Assalamualaikum Nabi Sulaiman. Waalaikumsalam. Lho lho lho. Iki pitik babon? Nggih. Lah napa rene? Gedhe cilike kula ajeng protes kalian jenengan Nabi Sulaiman. Lho kok karo aku? Nggih jenengan nabi kok, jenengan rasul kok. Lah nek apa iki? Ngeten kula ajeng protes kalian jenengan Nabi Sulaiman. Nek dipikir-pikir Nabi Sulaiman, Allah enggak adil. Hus, cangkemmu. Allah enggak adil Nabi Sulaiman. Hus, lambemu. Allah enggak adil Nabi Sulaiman, cucukmu. Ora adil piye? Mang tingali Nabi Sulaiman. Allah menciptakan sapi. Sapi niku nek manak Nabi Sulaiman. Anake iki padha karo babone, duwe ndas, duwe sikil, duwe buntut. Allah nyiptakne wedhus kambing Nabi Sulaiman. Kambing niku nek manak, anake padha karo babone, duwe ndas, duwe sikil, duwe buntut. Nabi Sulaiman, basan Allah nyiptakne pitik kaya kula niki. Lah kok kula manak, anak kula mboten padha kalih kula. Lah ora padha piye ta? Lah niki. Bunder niki. Sampeyan paham iki? Kuwi anakmu? Nggih. Ndoke lho. Kula duwe cucuk, dhek mboten duwe cucuk, kula duwe suwiwi mboten gadah suwiwi, kula gadah ceker mboten gadah ceker. Lah bunder lonjong iki nek saya gedhe napa mboten ngrepotne kula niki? Ora kowe rene karepmu piye? Karep kula Nabi Sulaiman, anak kula kaya kula, ya duwe cucuk, duwe suwiwi, duwe ceker. Ngono. Nggih. Nah bali ya. Bali pripun? Ya wis bali gawe anak neh. Wis kadung ya wis. Dadi nek sampean duwe anak kok nakal wis kadung, gawe neh ya. Wis kadung kok. Nah, balik kon donga. Bar donga campur karo pitik jago. Mengke anake padha kalih kula. Insyaallah. Balik ayo balik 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 balik. Balik. Tekan ngomah ngendok telepuk. Pitik angger ngendok ya didiongak ngene. Nah, ngono didelok. Lah ndelok anake kok bunder meneh. Gak padha karo mboke. Mboke duwe cucuk, duwe suwiwi, duwe ceker, kok ora duwe anake. Lah ra cocok to karo mboke. Lah jenenge pitik wedok, anake ra cocok karo mboke bengak-bengok. Gak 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 cocok, gak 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 cocok. Gak cocok, gak cocok, gak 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 cocok. Gunamu ora cocok. Heeh. Aku yo gak cocok, gak cocok. Ayo sowan Nabi Sulaiman meneh. Demon masa diperbanyak. Nggawa 500 pitik babon. Regutuk. Assalamualaikum Nabi Sulaiman. Lho lho lho. Kok ambah akeh iki? Nggih wingi ra kental. Ngopo neh iki? Gedhe cilike protes kalian jenengan Nabi Sulaiman. Anak kula sik panggah bunder lonjong niki pripun? Ora karepmu piye? Karep kula Nabi Sulaiman, anak kula kaya kula, duwe cucuk, duwe suwi, duwe ceker. Ngene. Tak kei resepe. Kowe kenal bapakku? Tepang. Sopo? Nabi Daud. Nah, bapakku Nabi Daud kuwi bersemboyan. Aku dadi nabi, anakku nek iso ya kudu dadi nabi. Iki bapakku lho Nabi Daud. Aku dadi rasul, anakku nek iso ya kudu dadi rasul. Aku dadi raja, nek iso anak-anakku ya dadi raja. Aku kedunungan ilmu, kedunungan harta, nek iso anakku ya sugih ilmu, sugih harta. Nah, kuwi enggak harga gratis. Kono bapakku pengen anake mirip karo wong tuane, bapakku seneng poso. Mulane nek posone Nabi Daud sedina poso, sedina ora, ngoten nggih? Dina poso, sedina ora. Pun Nabi Sulaiman mboten usah bertele-tele, tinju poin mawon, simpele pripun? Ngene, nek kowe pengen anakmu kaya kowe, anakmu posonono. Pinten-dinten? Wis rasa suwe-suwe kowe bapakku gak kuat kowe. Anakmu posonono 21 dina ae. Kowe aja mangan, aja ngombe, aja campur pitik lanang 21 dina. Anakmu dikerami, dingkremi 21 dina. Mengke padha kula, insyaallah. Balik. Ayo boleh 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 boleh. Balik. Tekan ngomah ngendok telepuk telepuk telepuk. Gue enek sing 5, enek sing 10, enek sing 15, enek sing 12. Dideke tep. Bu aku tak tekok, sing ngangkrem iki pitik lanang apa pitik wedok? Nah, dicatat lho nggih. Pitik wedok lho ya, dingkremi. Tep. Angkrem iki penak apa ora penak? Gak penak, ngelih, haus, karo dikir Allah, Allah. Kayak ora kokok sampean budek sampean. Asline Allah, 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 Allah. Krungu sampean kan kok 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 ngono. Allah, Allah dikir. Jaman durung angkrem ra ono godha apa-apa, basan wis angkrem diroyok gurem, jane ya gatel. Lah nek mencat menyat kopior iki demi anak. Nah, lah basan diposoni 21 dina, gak mangan, gak ngombe, gak campur pitik jago. Jane ya digodha lho. Digodha pitik jago lewat. Ayo Sri kencan, gak aku mikirke dlondongku golek babon liya. Nuruti kowe kopior kabeh dlondongku iki engko. Ditane golek jago, golek babon liya. Kopior. Lah, wis entuk 21 dina mak piak pecah. Aduh, anakku pecah iki piye? Mak tungul, nek cucuke kaya cucukku, suwiwine kaya suwiwiku, cekere kaya cekerku. Alhamdulillah, anakku padha karo aku. Netes kabeh. Padha diposoni 21 dina. Ayo nak medhuk, aja ning petarangan terus, goblok kowe engko. Anakmu nek gur mbok kempet, mbok keloni, mbok kempet, mbok keloni bodho kowe engko. Pondokne. Mondok ngenteni nang wingi tanggaku tak elekne wis bar ulangan ujian rampung mbok De, anake ra mbok pondokne mbok De. Anakku ra nakal kok dipondokne ngono lho. Dadi ngenteni nakal dhisik. Enek ngono kuwi gek iki wonge teko iki. Tapi lungguhe blandi ya. Mondok kok ngenteni nakal, gek kuwi bahasane ra penak lho kuwi. Nakal engko tak buang ning pondok sisan lho. Dadi pondoke pembuangan anak nakal. Dadi nek kiai iso stres gek bunyai kena asam lambung, lah ya pembuangan kok. Kan rata-rata bunyai kena asam lambung. Wah, tiyang estri kula kena 5 tahun, Bu. Ya wis mikirne santri kuwi. Lah piye? Kene diulang Quran ra apal-apal. Kene malah ya bayar kose nunggak. Kan wong wedok ya mikir to. Wis tak omong wis tawakal karo Gusti Allah lah. Pasrah. Menawa kowe mbiyen karo aku mondok ya ora duwe biaya iki nek ketanggor santri duwe biaya sing jembar. Kowe liyane lak ya enek. Bapak Ibu jamaah sedaya, Anak niku kan gerek piye wong tuane. Lah nek jenengan teng pondok ngejipne wong tuane ra kena nggo contoh. Lah nek kiai kan teng pondok ya kena nggo contoh tenan. Ngongkon salat ya ngimami kok. Bunyai ngongkon maca Quran, bunyai ya sing nyemak Qurane kok. Lah teng omah bapake gur kongkon ya. Lah krungu adan bapake gur kongkon wong wedok. Akeh kok kuwi wong lanang kuwi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong lanang gur kongkon. Mak, apa Pak? Budek kupingmu. Apa to Pak? Budek-budek wong. Adan lho, maghrib. Ora krungu, krungu Pak. Krungu gek masjid. Wong goblok salat dhewe wingi ngisaan 5 rakaat. Masjid kono? Iya iya Pak. Ngopo ning pawon? Kok ngopo to Pak iki masak rumah tangan? Hei, masak engko kenek. Salat maghrib wektu mlebu sedhe lho. Masjid. Iya Pak, ya wedi ya, digetaki sing lanang kok. Anake loro jak pisan masjid, ben ora cerewet. Iya Pak, ayo le nang masjid le timbang dikampleng bapakmu ya. Anake loro melok masjid melok ngetutne mboke. Terus nglewati ngarepe bapake ning teras, terus anake tekok, "Lah kowe ora nang masjid, Pak?" "Ora, bapak tak tunggu omah," ngono kuwi ta. Lah nganyelke telih to iki. Anake loro untal-untul Kakang Adi. Kakang Adi untal-untul. Adike tekok kakange, "Kang, apa? Jane sing wajib salat apa cah cilik-cilik tok to?" "Heeh, paling." "Lah ngopo to? Bapak ki tak titeni iki gur kongkon tapi ora tau salat." Ya sing penting kowe sik cilik dikongkon wong tuwek mangkat. Kowe nek wis gedhe kowe pengen nek wis gedhe kowe pengen leren-leren gak masalah, ngono kira-kira. Kan ya gak efektif to nek ngene iki. Wong tuwa pengen duwe anak apik tapi ra gelem ngiwiti kebaikan. Pasrah karo yai ya pasrah, tapi ya dibantu teng griya. Mbah yai ini gawe pondok ya dibantu, gitu. Tangga kula iki enek duwe wedhus akeh ra iso ngrumat, ra iso ngarit. Njaluk tulung tanggane, "Kang, wedhusku ngono-ono gaduwen." Wedhusku ngono-ono gaduwen, Kang. Openono. Nek manak tak kei gaduwen. Lah aku ora ndek kandang kok, tak gaweke. Lho. Kon ngopeni wedhuse ra duwe nggon iki digawekne kandang. Lah jenengan anake sampean dideleh rene diopeni Mbah Yai. Nek renek nggon ya digaweke. Ya. Iki kok kaya ora cocok to? Gaweke nggon, ngono. Anak kula niku teng Lirboyo, Bu. Sing kok Lampung ya asramane Lampung kene ngono. Lampung kene. Lampung Timur kene. Lampung Tengah kene, Lampung Selatan kene, ya enggone dhewe-dhewe. Bapak Ibu jemaah sedaya perlu dipahami ini. Anak dadi musuh, dadi fitnah, dadi kebanggaan, dadi syafaat. Terus enten medal mboten niki? Saestu. Mbah Yai tesih enten medal? Tesih nggih. Teng pondok bebas nggih. Aku tau bu ngaji ngene. Sik ngaji diadani. Teng Quran niku Bu, niki ibu-ibu harus tahu ya, harus tahu. Coba dibuka nanti kalau di rumah di surat Al-Hadid ayat 20. Surat Al-Hadid ayat 20. Tapi ketemunya nih di tafsir Marohi. Ada ulama khususnya Wali Songo, iki maknane iki lebih detail. Ngeten kirang luweh. I'lamu anamal hayatud dunya laibun walahun wazinatun wa tafakhur bainakum wa takatsur fil amwal wal aulad al ayah. Ini laibun lahun wazinatun tafakhur takasur. Standar ukurane wong berpikir dewasa temuwa iku usia 40 tahun. Iku normale lho nggih. Wong berpikir dewasa enggak gerasa-gerusu 40 tahun. Di bawah 40 tahun cara berpikir sik gerasa-gerusu. Lah 40 tahun iki dibagi 5. Laibun walahun wazinatun tafakhur takasur. 40 dibagi 5, 8, 8 gitu. 40 dibagi 5 kan 8. Makanya anak umur 8 tahun yang pertama, anak umur setahun sampai 8 tahun ditetapkan dalam Quran. Jebret laibun dolanan. Bermain. Jadi anak umur setahun sampai 8 tahun, kuwi nek seneng bermain aja mbok seneni. Nek dadi wong tua nyeneni anak ya kira-kira, Pak. Bocah gur dolanan wae. Umure pira dhisik? Nek isih 1 tahun sampai 8 tahun, ini ketetapan Quran masalahnya. Nah, cuma perbedaannya satu. Mbok didik apa enggak? Kalau dididik bermain manfaat sampai tua bahkan sampai mati, tapi kalau enggak dididik kebablasan sampai tua, habis umure gur-gur dolanan. Dolan, anak 1 tahun sampai 8 tahun, dolanan pesawat terbang kok kertas. Ciu. Dididik sekolah nih, gede sudah jadi pilot, supir pesawat. 1 tahun sampai 8 tahun bermain kereta api kereta apian. Dididik di sekolah nih, gede sudah jadi masinis supir kereta api. 1 tahun sampai 8 tahun mainan tembak-tembakan pistol-pistolan. Mbok ngaji nih, mbok pondok nih, mbok sekolah nih, gede sudah jadi polisi. Tapi 1 tahun sampai 8 tahun dolanan tembak-tembakan. Orang mbok didik blas, gede sembedil bapake. Biar bapake mati, bunuh anak. Tahu buka teng YouTube nggih? Enek tau wong tua dipateni anak nggih? Utawa anak memburang tua ada nggih? Dewi, ora dididik. Umar pernah didatangi seorang laki-laki. Ya Umar, saya dipukul anak saya. Jawab Umar, anakmu ora mbok ulang adab. Tata krama. 1 tahun sampai 8 tahun laibun bermain. Bedanya cuma satu, dididik apa enggak. Kalau dididik bermainnya manfaat. Kalau enggak dididik kebablasan tekan tua, entek umure gur nggo dolanan. Nyuwun pangapunten, Pak. Aku ki duwe tangga, umure 62 tahun. Kuwi ngumpulke layangan ki jajal piye. 62 tahun. Gek maghrib-maghrib. Ayo, umur 62 tahun, 62 tahun main layang-layang pas adzan maghrib. Kuwi wong tuwa apa bocah? Rupane tuwa tapi kelakuane bocah. Mulane Mbah Yai kula duwe unen-unen ngene. Saapi-apike arek sing laku sifate kaya wong tuwek. Terus diwalik. Saelek-eleke wong tuwek sing laku lan sifate kaya arek. Kenapa bisa begitu? 62 tahun main layang-layang. Gak dididik. Santri oleh kiai kan dibebaske. Cara alfiah li rafi wa nasbi wa jarina shalah ka'rifina fa inna nilnal minah. Hei santriku, kata Mbah Yai, kau mau jadi apa silahkan. Kau mau rofa silahkan tapi sholah. Mau nasab silahkan tapi sholah. Mau jer majrur silahkan tapi sholah. Kau mau jadi pejabat sepenting sholah. Jadi pedagang, pengusaha sepenting soleh. Mau jadi petani sepenting soleh. Ka'rifina fa innal nanilnal minah. Jadilah kau santri seperti Domirna. Domirna ki ampuh. Dirofa yona, dinasab yona, dijerne yona. Artinya apa? Jadi santri tetap istiqomah, tetap jiwane santri. Jiwane santri. Iso dadi apa wae. 1 tahun sampai 8 tahun laibun bermain. Terus anak bu, kalau nggak dididik itu harganya murah. Nggak percaya sampean? Menungsoe nek ora dididik murah, tapi kewan nek dididik mahal. Bahkan ngene, asue dididik iso kaya wong. Tapi wong ora dididik iso kaya asu. Kok kaya ora cocok. Ngene-ngene, ketheke dididik iso kaya wong. Kon joget jaipongan iso. Menari iso, golek duit iso. Kethek dididik iso kaya wong, tapi wong ora mbok didik iso kaya. Nah, genah ngono. Saya punya teman di Pekanbaru. Itu dulu satu pondok, telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat Kang? Alhamdulillah. Wis saiki dadi kiai sombong, sombong piye? Ngene Kang, 7 poin iki pulsaku salah entek. Sampeyan tak undang nang Pekanbaru ya. Waduh ya awang-awangan aku. Ngene Kang, engko nek sampean gelem teko nang nggon aku, tak duduhi kucingku. Apa? Kucing. Lah lah lah. Kucing aku nang Lampung duwe 8 cluthak kabeh kok. Kucingku aja salah Kang. Kucingku ki harganya 150 juta. Piro? 150 juta. Aku jembleng sak rendeng gumun setahun. Enek kucing regane 150 juta. Aku rono mau angkat pengajian niatku ora ngaji, pengen roh kucing aku kurang. Wes ra entuk pahala ra apa-apa, sing penting roh kucing aku. Rono Pekanbaru. Tekan kota Pekanbaru ditelepon. Tekan ngendi Kang? Kok kota Pekanbaru ki gak roh arah aku. Jemputan? Jemput. Mlebu ning kebon sawit ki 3 jam. Bayu. Wes sak mobil karo aku Kang ben iso ngobrol. Oke, ngobrol. Lah selama ning mobil ki gur ngelem kucinge tok, gak ngelem bojone belas. Paling bojone ora pantes dilem. Ora ngelem anake, paling anake gak layak dilem, gur ngelem kucinge sak dawan-dawan ki. Wah kucingku Kang tenan Kang, wulune nyenengne Kang. Engko nek diambung kucingku aja endul lho Kang. Kucingku kuwi lek ngambung gak krasa Kang, alus banget Kang. Lah tekak-teko tekan ngomahe blek. Ki omahku Kang. Ayo, omahe apik tenan. Sukses ya Pak. Lah kok iso sugih ngene piye? Salahe ku mbiyen tak jak sugih ra gelem ngono kuwi. Lah kok iso? Lah mbiyen tak jak dagang akik. Dek sukses dagang batu akik iku. Waduh, sukses kula moh. Leren kene sik ruang tamu kene sik ya, Kang. Heeh, kok tak duduhi kucing. Kucing meneh. Kucing iki nang mburi, Bu. Kucingnya di belakang. Warnanya hitam. Bahasa Inggrisnya apa? Black. Nah, kucingnya diceluk Blacky. Kucingnya nang mburi nang dapur, dipanggil ke depan ke ruang tamu. Diceluk, "Blacky, Blacky, Blacky." Lah kok kucing iki mlaku karo nggo nampan? Iki kucing iki. Lah ya iki Kang 150 juta ya iki. Kucinge nggo nampan ngene iki. Dhuwur nampan enek gelase, jero gelas ki enek banyune, iso ora kutah. Pertanyaane, kenapa kucing bisa begitu? Jawabnya satu, dididik. Anakmu lulus SMA, ora mbok didik, ora iso gawe wedang. Dikongkon bapake kon gawe wedang jahe kleru Laos ya. Dadi wedang Laos. Ora dididik ya. Cah saiki kok iso masak. Tangi turu langsung adus sekolah kok. Kula nek ngelih ya mau ngecom super mimol kena asam lambung. Gak iso masak. Dididik. Saged nampi, Bu? Terus 8 tahun yang kedua, usia 9 tahun sampai 16 tahun. Iki rawan. 1 tahun sampai 8 tahun laibun, 9 tahun sampai 16 tahun. Quran menetapkan jebret walahun. Lahun ini cara Mbah Yai nek ngasani apa? Lahan. Tahu lahan, Bu? Lahan itu melakukan hal-hal yang sia-sia. Kuwi di usia 9 sampai 16 tahun senang melakukan hal-hal yang sia-sia, dan ini ketetapan Quran. Kalau nggak dididik kebablasan sampai tua, semuanya habis sia-sia, umur habis sia-sia, harta habis sia-sia, kesempatan habis sia-sia, bahkan pun ragane fisiknya rusak sia-sia. Sampai delok di usia 9 sampai 16 tahun. Lak senang melakukan hal yang sia-sia. Jaluk motor ngeyel. Terus ditukokne ra iso ngrawat, malah dipreteli. Lampune dilepas, bempere diuculi, sak nalpote dilepas. Beker-beker. Iki 9 tahun tekan 16 tahun. Klambi apik-apik panjang dipotong. Baru ujian nembe rampung urung genah lulusnya klambi wis dioret-oret ya sepidol, ya ta? Iki 9 tahun tekan 16 tahun. Rambut apik-apik dipotong tek kiwa tengen tengah jegrik nika sepet kae. Kuwi 9 tahun tekan 16 tahun. Irung apik-apik banduli kunci, jare wahing ben silir. Kuping apik-apik banduli gembok. Wis 9 tahun tekan 16 tahun, kena rambut didik gemboke komplit tekan tuwek, kiwa nengen. Untu apik-apik putih resik. Weki rante nek meringis kaya Bathara Kala. Nah, wong desa panganane kangkung karo genjer, malah kaya buta ijo. Awak apik-apik digambari. Dodo tengen gambari kala jengking. Dodo kiwa gambari wong wedok uda. Karepe kala jengking kon ngentup wong wedok uda. Wis 9 tahun tekan 16 tahun. Lah ku nek rambut didik kebablasan sampai tua, bergambar semua. Sudah capek? Kok sudah menyat? Sudah 12:30 ya? Ya, sudah sebentar tak singkat. Yang 8 tahun, yang ketiga usia 17 sampai 24 tahun. Quran menetapkan jebret wazinatun, pepaes, berhias. Jadi nek sampean duwe anak 17 tahun tekan 24 tahun seneng macak ya ora mbok seneni. Bocah macak ae umure pira sik. Ini ketetapan Quran. Cuma bedanya dididik apa enggak. Kalau dididik berhiasnya bagus, bisari sesuai syariat agama Islam. Tapi nek ora dididik wis ngablun, wis dikei rupa ayu Allah ra trimo sik kurang ayu. Alis buatan Allah ra trimo dikerok entek resik. Ganti karo pulas. Terus metu kudanan brindil kaya Upin Ipin kok. Wong antek minggir ki anake sapa kok cemplon kae. Kok mburi bluncinge dulunge terus dicedhaki anake dhewe. Gara-gara enggak dididik. Hewan pun dididik menjadi mahal. Tapi anak manusia kalau tidak didik murahan. Saged ditampi? Pun ngoten mawon. Karena medale nggih pun siang, semoga-moga le mondok teng mriki anake paring ilmu manfaat. Diparingi istiqomah betah ora balian. Diparingi apalane gampang, gampang memahami ilmu, gampang entuk ilmu, gampang ngamalke ilmu. Muga-muga wong tuane sing anake mondok rezekine kathah barokah, gampang urusane, nggih, gampang persoalane. Ten mawon Mbah Yai muga-muga diparingi sehat panjang yuswa sak bunyai, paringi panjang umur sehat, bab ngomong santri sak menten kathahe Kudu butuh kesehatan fisik, kesehatan mental. Muga-muga panjang umur, sehat selalu Mbah Yai nggih. Ngoten mawon kula nyuwun pamit, muga-muga le ngomong ket awal nganti akhir muga-muga enten manfaate. Ngoten mawon lepat nyuwun pangapunten, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Ampun bubar nek dereng didungani Mbah Yai nggih. Ampun bubar. Ini wong pengajian kok ora ndonga kuwi padha karo ngising ra cawik. Jare Mbah Yai ngoten niku, dadi ora sempurna. Ora bebelen tapi wong ora cawik ya panggah ora apik, ngremehke donga enggak apik nggih. Islam itu agamane ta'adub. Ta'adub iki tegese ngopo nganggo donga. Antek mlebu masjid, metu masjid nganggo donga, mlebu WC, metu WC nganggo donga. Kabeh enten dongane. Nganggo klambi apik ya nganggo donga. Campur bojo, ngunjuk dahar nganggo donga. Kabeh entek dongane. Agama ta'adub. Ngoten mawon kula mau undur diri, muga-muga donga dinonga kabeh paringi slamet lahir batin donya akhirat. Pat nyuwun pangapunten wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Acara yang selanjutnya doa yang akan dipimpin oleh Bapak Kiai Haji Affandi. Kepada beliau dengan segala hormat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walitaala wiridallah lakum maqasidina al-hasanah minal ulumin nafiyah wa akhlaqil karimah wa amali sholihah bil barakah wal manfaah wassalamah fid dharain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali karim wa li sultanik. Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin salatan tunjina biha jawalil afat. Taqdulana biha jamil hajat wa tutahhiruna jamil sayiat tarfa'una darajat wa tuballighuna aqsal khayat min jamil khairati wal mamat. Allahumma mnun alaina bis safa'il ma'rifah wa hab lana tawsihal mu'amalah bainaka sunnah warzuqna sidqa tawakkul alaihi wa husna dzanni bik wa amrun alaina bi kulli ma yaqrabuna ilaika makrunan bi afiyati darain arhamar rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Fattahu ya Alim, iftah lana babal khairi wa bal ilmi barakati barahmati wa barizki wa bal quwati wa basil janti. Allahumma afil azabi dunya wa azabil akhirah min syarri rahmatikal rahimin. Allahumma nawwir qulubana ya Allah bi nur ilmika kama nawwartal arda bi nuri samsika wa qamarika abadan rahmatikal rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'an munaran yaqinan wa qidwan ka fil mursalina wa ilhaman ka ilhamil malaikati rabbil wa ilhaman ka ilhamil malaikati rabbil. Allahumma ij'alna waj'al auladana ta'ala ala baitina wa ala ma'dina hadha ya Allah wa ala qaryatina hadhi ya Allah min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna bihum min ahli syarri wa ahli dhair wa ahli dhalalah warzuqna wa iyyahum rizqan thayyibah. Allahumma salimna wa iyyahum ya Allah min jami'il asqami wal amradi wa min afatin asrah wa min afatin asrah wa min afatin asrah. Allahumma shrah sudurana ya Allah wa aslih a'malana wa qulubana wa wasi' arzaqana wa hasana waqtina bisul khatimah. Allahumma yassir umurana ya Allah min umuri dini wa dinil huswan umur ta'allumina wa ta'limna wa kasbina wa arzaqina wa ma'syatina wa jami'a hajatina al hasanah wa jami'a hajatina al hasanah wa jami'a hajatina bil fawz wa najah barakal ma'afah wa salamah wid daraini barakamal rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannatal abrar ya aziz ya ghafar. Sallallahu ala khalqihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya Rajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara yang terakhir, penutup. Marilah kita tutup acara pada siang hari ini dengan membaca lafaz hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usai sudah acara demi acara pagi sampai siang hari ini dengan tidak ada halangan suatu apapun. Saya di sini sebagai pembawa acara. Apabila ada kesalahan dan kehilafan, dengan kerendahan hati saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada Allah. Saya mohon maghfirahnya. Akhiru kalam, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tes dumateng para bapak, para ibu, para undangan dipun suwun ngrantos dahar rumiyin, monggo diaturi bapak-bapak wonten ing aula putri, monggo. Ibu-ibu tengah aula putri. Maafkan.